Udah ya, ambil nak. Ya. Masih menunggu guys, Mbak Dian. Dari mana Cak Dodo? Dari mana? Menunggu guys, macam-macam. Ini kan dari mana? Cakap. Ya. Apa cara? Oh iya. Iya sayang, semua dikasih. Sini. Oh, enggak mau, enggak doyan. Kira enggak doyan. Apa ya? Oh ya. Ini enggak mau. Ya, terus ya. Lagi, makan, terus. Nggih, sampun pinten, Mang? Iya, Nak. Ayo kualan yuk, Mbak yo. Yo. Mohon maaf kontennya pedot-pedot soalnya sebenarnya ini langsung cuma kan yo ibu Mbak Dian urung siap-siap yo kan gorengnya di tempat ya guys maksudnya dolan ada ya wih dolan ini sungkan pemirsa yo maksudnya urung dadi dagangannya terus dolan ini aku sungkan ngono guys yo tak kon yo rapopo saja cuma nih yo aku ternyata mulai sek apa itu ku apa aku mangan apa Ibu tak nonton saya. Jajan kono lho. Mau tuku es Mbak Dian pemirsa. Es sak jembung ini guys. Gelasku neng ndi yo tak. Wah, gelasku tak seneng bifet. Soalnya kan eneng kene kan nebet pemirsa, rusuh debune ki akeh guys. Pokoknya guys Mbak Dian. Untuk apa? Melepas dahaga ya esak jembung ini 5.000 loh guys lumayan ya pokoknya paling gak ki apa jenenge minta apa pintu guys oke kita tadi gorengannya aku njaluk piro ini cek pemirsa tau nih dulu emang tadi pelas rencana iki mang karena isek goreng akeh ya wis ki. 4.000 ki 6 guys ya. Bakwan sayur sama tempe dele. Pokoknya di sini ku kebanyakan di mana-mana itu pak gorengan 2.000 isi 3. Dicepu. Entah neng Kapuan, entah neng anu apa jeneng Mbak Romo sama aja. Sama. Rata-rata sama guys. Mohon jangan bener gimana aku rono yo jangan bener samblas pemirsa karek jangan asem mau pet aja ngobrol suwi yang jenenge bakul ngedoli bakul aku yo sak cukupe oleh aku ngobrol yo Mbak Dian lah juga sing jualan es ku Mbak Dian pemirsa sing bagian sayur lauk iki ibuke Mbak Dian iki sayure bener guys engko tak pangan aku di anakku lanang wow pokoknya 13.000 sampai 15.000 ku aku ki sakmono kuwi pemirsa. Ini karo sambal jengki. Aduh, kayak ya. Sambal jengki guys. Mau kita piro 13.000 kok pemirsa. Nek sa anune nek sa ese 18.000 wis untuk sakmono piye guys. Cara meneh tonggo plek yo. Aku bendino paling gak rong dino pisan tuku lah ngene Mbak Dian. Oh, ini sambal jengki guys, mantul, terus ese, oh wes, ki udah jadi, sekarang tak potong ini guys, oh, ya kucingku ngambil, ayo pus, kita ingin tak dolan jujur sih, ya wes ini ki pemirsa, anu nih, gimana biar nukono pakan kucing barang, gimana tapi nekapan yo ono kok pemirsa, jomplangan sepur ya ono. Nek nang merah malah kuwi sing arah merenung mah nang kono nek pakan kucing. Nek nang cepu ya ana sih, misale nek mubeng-mubeng nang balon kuwi nang ngarepe bengkel Wawan iki ya ana pet shop. Perlengkapan iku. Kita tata dulu, guys. Eseng kok di sana freezer ae. Tak ngeliat sego.
ya, aku masak ya. Jadi memang ya tuh ngonten metu pemirsa aku memang. Aku ngonten tak males kondisi. Apa lepus? Kabar kakek imangan lepus. Yo nggak boleh. Tak males gosek guys aku. Ngeleset kondisi guys. Tak potong esek pemirsa. Sampai dipangan. Ya, saya tak ikone ae. Tak gimana? Aduh, bos. Ini baju dia apa? Aku lali, guys. Ini kenapa tak taruh di dapur buka jangan langsung tak taruh di meja sayur pemirsa. Kita review sayur. Iki yo sayur apa? Es buah dari Mbak Dian. Iki ono pepaya, ager-ager, buah naga, dan selase. Ini nek poso buka enak guys. Ayo pus. Review ning jopo piye guys. Semana-mana Kim. Balik nang. Lekol. Mendok piro ya kontenku sik. Ya apa aku yo tak cas aku lali nek durasiku sik nanti berantakan iki apa tak beresi ya pemirsa. Oh. Bocah yo. Nek rapi ku nek wis mungkin kelas 5, kelas 6 bocah dunung kerapian ya nek sik cilik ya. Aku wis tau anak peng pindho guys ya dadi ngerti seperti apa. Baru pengen laren sedelik. Maku anu pemirsa ceritane. Dulang anakku terus aku juga mangan karena HP ku karek 30% wong aku ki yo asli iki nek bengi ora tak cas aku kadung keturu untungnya wis nyalakno anti nyamuk elektrik ceritane wis terus aku pengen ngonten metu cah ngonten nang omah ae yo sing delok ki yo ben gak bosen delalah iku mang kan urung buka ibu Mbak Dian terus aku mas sekali mindo gawe ini gak apa sekalian gawe ini ngono lho guys aku iki ngono ceritane yo aku tak nemu yo sik aku buka ide coba kok sik suwe sik 40 menit kes lah pokoke pemirsa ngono yo wes ngono aku tadi rencana nang es krim sik bar nang es krim terus nggone Mbak Dian apa Mbak Dian kok aku sungkan guys biasanya dolan sih kan aku gak enak pemirsa apa ibu Mbak Dian kan siap-siap mungkin bisa ngadai jangan segala macem mempersiapno bahan-bahan gorengan untuk wis untuk ibu Mbak Dian dia anu buka WA sih sekarang sih pesen-pesen apa wae wakeh guys ora Mbak Romo tok wong ngepung koncone Mbak Dian sekolah koncone anak Mbak Dian sekolah ya ibuke lah cara ngono ngono. Lan aku ki mang ya wis Mbak aku pesen iki aku tak mulai dhisik aku ngono. Ora mlebu mae lah aku ngono. Ya mape tak konten suwi ya sungkan guys yo jenenge bukannya apa-apa serba sungkan gak maksudnya apa los ngonten kan yo kadang kan yo ana wong sing tuku ana sing wong tuku ki ape tak konten iki iya apa ibarate mungkin beliaunya pengen jagungan suwi kan yo awake dhewe yo menghormati ya guys yo kan sing tuku jangan iki kan yo ngerti oh ngonten iki jenenge wong jagongan iki yo kesuwen iki yo gak apik tak konten sekiranya pengen bahas hal pribadi mungkin di privacy guys ora ibaratnya ora asar nglunyur ae aku lah iku yo ngerti ngono sekiranya kodene sing ibaratnya pelanggane ibu Mbak Dian, Mbak Dian, aku tuku yo ra bendino ya guys ya.
nek pengen jagongan bahas hal pribadi kan aku juga enak guys yo mungkin bahas anak iki piye ngene kan nek tak expose kan yo ketoke gak pantas guys yo pengen bahas hal pribadi terus di speak up YouTube ku semua orang tahu meskipun orangnya gak popo mbak tapi kan aku nih dewe yo perasaan guys nek Mbak Dian kan wis ngerti yang aku nyoncong kamera oke siap ngono ya terima kasih pemirsa iki aku memang sekalian metu ngono pemirsa terus juga apa jenenge kangen masakan Ibu Mbak Dian. Muga-muga rezekine lancar buat Mbak Dian Ibu Mbak Dian halo Bu, muga-muga lancar terus ya kemaya diwangi Bapak Mbak Dian goreng-goreng guys ya. Terima kasih yang pengen beli gorengan sayur di Bu Mbak Dian silakan dekete ibaratnya dekete Laskar Buah Mbak Romo guys di depannya bidan Bupre di situ. Juaranya ya bukannya sekitar setengah 10-an udah ready sampai selesai ya. Gue saudara sepupuku. Terima kasih aku mohon maaf jika ada tutur kata tidak berkenan. Masyaallah berkolah tetap semangat untuk hari ini. Jangan lupa berdoa sebelum aktivitas. Masyaallah berkolah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ojo lali biskun ben ora kufur. Oke.